Jangan lompong khas Banyuwangi. Sopo nang kene olah jangan lompong uti gatel. Ayo delengen cara nisun. Dikonceki solong iku kulite, mari iku diirisi. Aja lali dikumbi hang riji, golekno holong banyune kau. Ceburno lomponge hang mari dikumbi mau. Digodhog sampai setengah layu biawen. Buyangan solong banyune mari kutusen. Iki bumbune ana lobok, bawang putih, bawang abang, kemiri. Iki dikubiain wis. Gorengan sampai mateng. Mari iki digerus sampai alus. Gorengan maneng lepokno solong serai ambil daun salame iku ambil laos. Lepokno bumbune iku mari ku gerungsengen tambahno banyu sithik ben solong. Mari ku lepokno lomponge hang mari digodhog mau. Tapi kapan wong hang wis bisa ngolah lompong hing mikir gatel iku wis enak wis diirisi langsung diceburno. Lanjut tambahno santen sak cukupe biawen. Tambahno roiko, ambil micin, ambil gula sak cukupe biawen. Ditiliki solong wis pas apa durung. Iki lomponge wis mateng dilebokno panci. Tambahno bawang goreng sak cukupe biawen. Wis aja didelengi, ayo langsung dipangan. Mangan jangan lompong sun tambah pelasan. Apa maneh ditambah gerang ngentekan sego. Ayo Madyang.